This is Arjuna Audio featuring 56 Family and Kungko Pride Production. Ayo Mas, Musik lo iki. monggo. Dukun, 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 dukun. Mas kula nuwun Mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetangga estu bakal mari kula niki lara mergo pacar rapi Mriki dek kula suwuke saja-sajake dek gampang tambane kula dukun pancen sekti kondange babakan asmara masalah sepele Masa ya? iya tenan aja biasane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epe-epe sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko pripun laku dirapati tapi rasanipun iso tengati kados-kados sakit kula mari napa dukun asmara dikoni iki Mas nyuwun pamit Mas kula tak mulih pripun carane boten kumat malih rong dina pisan dek sampeyan mrene yen gelem tak rabi waras selawase Lah sampe tenan apa ora? Delone jale. rong dina pisan rene nek gelem tak rabi waras Ono Mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetangga estu bakal mari kula niki lara mergo pacar rapi mriki dek kula suwuke sajak-sajake dek gampang tambane kula dukun pancen sekti kondange babakan asmara masalah sepele Mosok to bayare Iya. piro? aja biasane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epe-epe sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko Pripun laku dirapati tapi rasanipun iso tengati kados-kados sakit kula mari napa dukun asmara dikoni iki koyoke yo Mas nyuwun pamit Mas kula tak mulih pripun carane boten kumat malih rong dina pisan dek sampeyan mrene yen gelem tak rabi waras selawase Kawasan para pemuda-pemudi dan juga bapak ibu dan ibunya yang mengangkat tema dengan sebuah Hai Memayu Hanggening Bawono. Ini sepertinya perpaduan antara payung, tapi This is Arjuna Audio featuring 56 Family. Mas kula nuwun Mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetangga
tambane kula dukun pancen sekti kondange babakan asmara masalah sepele Masa ya? iya Tenan? Sopiastane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epe-epe sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko Pripun aku dirobati tapi rasane pona eco tengati kados-kados sakit kula mari nopo dukun asmara dikone iki Mas nyuwun pamit Mas kula tak mulih pripun carane boten kumat malih rong dina pisan Dik sampeyan mrene yen gelem tak rabi waras selawase Lah sampe tenan apa ora? Delone jale. rong dina pisan rene nek gelem tak rabi panas Mas kula nuwun Mas napa teng mriki yen kabare pona enten dukun sakti sinten tetombo estu bakal mari kula niki loro mergo pacar rapi mriki Dik kula suwuke sajak-sajake Dik kapan tambane kula dukun pancen sekti kondange babakan asmara